Alhamdulillah sami-sami. Mugi-mugi kawilujengan kasarasan tansah manyungi kula panjenengan lan sedaya ingkang sami rawuh. Matur sembah nuwun paringipun donga saking Pak Eko. Alhamdulillah. Wah, dalu niki panjenengan asli saking pundi? Lah, kula asli sak menika mapan wonten Wonogiri Kota Gaplek, Pak Eko. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Wonogiri. Mula niki kula badhe terangan rumiyin utawi pitepangan. Oh, nggih. Wong kula nderek kalih kepanggih Pak Eko nembe sepisan menika. Lah, nggih. Niki mugi-mugi awal yang baik untuk kula panjenengan. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak Eko. Saestu kula jagake lho, Pak Eko. Wah, nggih. Sami-sami kula dijagake panjenengan. Dados gareng menika wonten kathah. Okay. Mula wonten pangkempalanipun PGRI. Napa niku? Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Iya, dudu PGRI ini para guru nggih. Ketua umum, ketua pusat menika Pak Haji Sumarbagyo Semarang. Oh, nggih nggih. Lah kula menika bendahara. Waduh, tuh. Tukang pegang uang berarti. Tukang pegang uang kan tukang tombok. Wah, ngoten nggih. Iya iya iya. Kula riyen mapane wonten Palur. Sak menika sampun pindah wonten Wonogiri. Sing kondang Gareng Palur niku panjenengan. Iki, Pak. Nggih. Sampeyan kenal ta, Pak? Loh, sampeyan niku teng pundi-pundi nggih kondang lho, Mas. Tukang las, tukang becak, tukang wans. Bodho ngomongne Palur, Palur, Palur. Awang ya kepanggih nembe niki mula kenalan, Pak. Gareng niku kuatah. Mila nggih nyun pangapunten saderengipun mbok menawi malah damel regeting pepanggungan nyun pangapunten. Oh, mboten. Gaduk-gaduk kula nggih, Pak Eko. Nggih sami-sami, Mas. Nggih. Remen bingah nderekke Mbah Kakung dalu niki, Mbah Minto Darsono. Lah, nggih lek panjenengan sering sanget kalih panjenengane Roko Mas Minto. Lah kula niku ingone-ingone Mbah Minto kok. Ingon-ingone Mbah Minto. Mbah Minto dalu niki iso ngrasake tenan.
Nopo? Kaya ngopo nek nanggap dalang, kaya ngopo nek nyawer pesinden lagi iso ngrasake wengi niki, Mbah. Nggih, nggih. Kula mau nggih gumun poh Mbah Pakis kok digdaya men ngono batin kula. Nggih, mau pun ngendika ngoten kok, wonten ngandhak pau. Engko nek aku munggah aku pesinden arep tak saweri nyatus-nyatus. Engko kowe engko tak sawer khusus 500 ya reng ben ketok karo masyarakat ngoten, Mbah. Kok Mbah, saweran Mbah Minto. Wong nek kene, Mbah. Sawere omong. Wong niku mengke rampung nyawer ngoten nggih diitung teko omah ora Mbah Minto ya getun kok niku. Nggih. Nggih. Mengucapkan selamat sukses untuk Pakis Rejo, Pakis Rejo. Mbah Lurah Minto Darsono. Sungkem bekti kula warga masyarakat wonten ing Pakis Rejo. Saestu kula asring nderekaken Mbah Minto. Nggih. Namung leladi wonten Pakis Rejo nggih nembe sak menika. Nggih. Nembe pisan kepanggih kalih Pak Eko dalang idola kula nggih nembe sak pisan menika. Alhamdulillah. Nggih. Sakniki King Wonogiri teko Tulungagung. Nggih to. Nggih. Jajal coba panjenengan arepe ngaturi nopo arep menehi apa karo warga masyarakat Pakis Rejo. Kok menehi iki menehi nopo wong kula mriki sangu wi adol pitik kok menehi iki menehi apa? Jane lho. Tegese sampean kuwi akan memberi sesuatu apa? Kula ki rene iki golek Pak ora arep memberi, Pak. Kok angel to? Adadoh kok Wonogiri rene iki maksude sampean ki ngopo? Lha ya mung corengan ngeten iki golek duit. Piye to Pak Eko ki? Lha lek golek duit arepe genti kok paringi apa warga mriki? Lah diparingi apa wong kula ki wong ora duwe apa-apa kok arep maringi to, Pak? Wis sak karep mulih mumuni reng. Lah pripun to, Pak? Oh. Bokong dilumahke nek ngomong digenahke, Pak Eko. Oh iya. Bokong dilumahke bokong. Iya, ngomong di basa guyonane ngoten. Nggih. Ah wong kula ki mriki ki wong diapusi karo Mbah Minto niku kok. Ngopo? Ah, sesuk ki jadwale adoh le, reng, kowe langsung wae neng Pakis. Ngeten to, aku lho nggih jujuk Pakis teng dalem Kaminto Darsanan mriko. Nggih, nggih, nggih. Lah dugi mriko ternyata mriki wonten wayangan, gelem ora gelem kula ken munggah panggung. Oh, ngoten. Ngeten Pak Jano kula iki isih sesuk jadwale kali Mbah Minto. Berarti panjenengan ndak kondur no iki nggih? Mboten, Pak, mboten. Kula mengke langsung mriko ning kula nggih rada deg-degan iki. Ngopo? Niku lak sesuk niku lak lokasine pinggir pantai teng Trenggalek munggah gunung. Nggih. Kula mikir iki. Treke omplong kae kuat pora tekan kono. Omplong tahun 87 lho Pak. Sing enten tulisane Sekar Gadung niku lho Pak. Nggih. Lho, mesine sing penting motor niku mesin lho Mas. Mobil niku sing penting mesine. Ta ono tuwek lek mesine apik lho. Omplong Pak, mesine nggih omplong Pak. Wangger digas malah ngobos mundur kok dipun to. Nggih. Wong iki cobi. Coba dawuh. Panjenengan kan dereng nate pentas wonten Pakis Rejo. Walaupun sering ikut kalian Mas Minto. Nggih, nggih. Saiki arti kata dari desa Pakis Rejo iki apa, Mas Gareng? Aduh, kaya panggah ngene ya dalang kono kene ya mesti ngene ya. Lho, diartikan no sesuai dengan situasi dan kondisi. Pakis Rejo. P, lha ngoten ta? Nggih. P, Pak Lurah utawa Pak Kepala Desane piyayi sing sembodo. P. A, andap asor bebudene ora tau neko-neko. Ya. Pak Minto, pun tau krungu Pak Minto kok demenan, rong tau krungu ta? Nggih. Pun tau krungu Pak Minto kok gandeng pesinden, tau krungu mboten? Nggih. Urung primpen kok. Primpen sing jaga rumah tangga, Pak. Okay. Mbah Minto niku saestu. Mbah Minto niku sami kalih kula kok, Mas. Nggih. Okay. Dadi setiap pentas, pintas. Ibu Sri, Bu Minto, Bu Srini, Bu Srini itu selalu mengikuti. Mengikuti, Pak. Kula nggih ngoten. Nggih. Okay. Tiang wedok kula selalu mengikuti. Kula ki oh nggih, kok sebabe, Pak? Ngerti sampean sebabe? Sebabe napa? Wis ndak kena dipercaya. Mula kula ki timbang bekti karo Pak Minto, kula luwih bekti karo Bu Minto, Pak. Oh ngoten. Nggih. Okay. Oh, oh. Sing nyekel dhuwit kono kok. Karepe ati Pak Minto Darsono ya momong masyarakate ning ya uga iso ngrembakake budayane. Mula selain bisa memimpin sebagai kepala desa, beliau ugi sebagai pelaku seni dan pelaku budaya. Ayo. I
I, ingin sekali Pakis Rejo nampak di desa-desa yang lainnya melalui pentas-pentasnya Pak Minto Darsono. Jadi kondange Pakis Rejo teng pundi-pundi ngantos wonten dugi Kalimantan dugi pundi mergo jasa beliau Pak Minto Darsono sebagai kepala desa Pakis Rejo. Nggih. Tak apik-apik wong ki sing nanggap. Iya. Es susah sudah dilalui sak menika Pak Minto mung garek ngrasake senenge. Oh iya. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Ning senenge Pak Minto berbagi kalih warga masyarakat. Pripun? Duwe setitik dum masyarakat, orang duwe apa-apa masyarakat kangge masyarakat didumi, Pak. Tenan dadi lurah niku leres ngendikane Pak Eko. Ora bakalan iso sugih ning malah iso melarati niku saestu, Pak. Nggih. Jeneng nek buah nek jagong niku nek sekalian mesti paling ora wong kepala desa ki 500.000. Mesti mongkol, di atas rata-rata. Lah sedina niku nek jagong ping 10 nggon niku lho, Pak. Mula sak yakete niku Mbah Minto ki ya ora duwe apa-apa, Pak. Iya. Iya. R ramah warga masyarakat, inilah cermin budaya warga masyarakat yang sangat elok, gelem, guyub, lan rukun. Iya. Eman-eman nek wayangan koyong ini ki mung pisan. Iya. D demi untuk menghibur warga masyarakat dan sebagai pengganti Pak Minto untuk memberikan pelayanan terhadap masyarakat. Hebat. Terakhir. Ora lali wengi iki Pak Eko dalang idola sing ditampilke. Oh iya, wah. Idola. Ngalembono kali. Idola niku singkatane napa? Iki dalang ora larang. Iya. Waton. Pinter sing nyang. Lah. Panjeneng seni niku mboten oleh kok, Pak. Mboten entuk. Heeh. Awake di atas panggung itu saru banget. Lek ngomongnya tentang bayaran saru. Oke, mula kula temriki niku ya wis pokoke mung manut karo Mbah Minto. Sami kula ngoten. Nggih. Iya. Kula tenan saestu karo Mbah Minto niku pun ora tau piye-piye Pak kula niku pun entene mung nggih kalih nggih. Mula asmane Minto Darsono. Minto kuwi nyuwun, Darsono kuwi tegese panutan utawa toladan utawa conto. Nyatane kelakon napa sing dadi panyune Mbah Minto sakmenika dados suri toladan mboten namung wonten ing Pakis Rejo namun juga di tempat-tempat yang lain, di kabupaten yang lain, bahkan juga di provinsi yang lain. Hebat. Kula niku seneng nek nderekke Mbah Minto nika remene ngeten, Pak. Ilmu yang kula dapat niku saking Mbah Minto. Nek dandan gamelan lak teng Solo Wirun tangga kula mriku. Nggih, kula sok nderekke mriku. Ternyata Mbah Minto niku wonge lomo, Pak. Dugi Bangjo niku kok enek wong ngamen cah cilik ora katokan Mbah Minto mandap. Nyole 500.000 nggo tuku katok. Mbah Minto. 500.000 ya? Nggih, Pak Eko sesuk aja kalah kudu sak yuto Pak Eko. Iya. Toko Bangjo melih enek bocah ukuran SMA wah wedok ngamen nang tengah dalan, Pak. Ora katokan. Mbah Minto mudun terus ditututi karo Bu Srini. Kene tak kakeke dhewe 500.000, Pak. Wah. Kula ya mikir guru ora katokan wae kok 500.000. Kula nyegat neng mriko kula mudun ora katokan. Mbah Minto nggih mandap nyole 5.000 nggo tuku silet gek dicukur lho. Mbah Minto. Jos Mbah Minto. Ayo. Ya api ya masa kedalu niki. Di samping ngobrol-ngobrol dan ngomong-ngomong, Pak. Ngomong-ngomong. Mas Gareng, paling tidak Pak Edi memberikan utawa nyaosi lelipur, tetembangan, dan sebagainya kalian ibu-ibu dan adik-adik waranggono. Nggih. Niki wau malah Mbah Minto ngendika piyambak. Pripun? Mbok pisan-pisan aku tak munggah panggung, tak ngrasake dadi kepala desa sing utuh, terus aku arep nembang, ngono kaya ngopo rasane. Kula niki jane pekewuh, angen-angen niku pengen ngaturi panjenengane pas piyambak terus ngasto nembang. Nggih. Nah, dadi seakan-akan napa niku piye to rasane dadi seorang. Nah, ben melu ngrasake ngoten lho, Pak. Nggih. Ning kula pekewuh sanget lek ngaturi panjenengan. Mboten napa-napa. Lek panjenengane berkenan ya utawa beliaunya Mas Minto niku nyuwun kanthi banget kula nyuwun kanthi banget panjenengane kepareng minggah. Kulo nderekaken. Wah, malah niki pun meling kulo. Aku engko tak melu munggah.
Oh nggih. Pak Minto niku. Monggo diaturi nang ngoten Mas Gareng. Monggo sare-sare monggo Mbah Minto dados. Yo genti nembang-nembang kaya ngopo kahanane kok. Iya. Mbah Minto Darsono. Nggih mboten napa-napa. Merga ada panjenengane Bapak Heru Cahyono nggih. Sakniki nembang-nembang mawon awake dhewe Mas Gareng. Jin, wong kula niki mung menyampaikan, Pak. Terus nek mboten kula sampaike ndak tuwuh dosa. Nggih. Kene wondene nembe repot nggih mboten dados menapa. Mbok menawi nembe hitungan kalih Pak Heru. Oh nggih. Rembakan sing penak. Ya. Umpama lek nembang panjenenganku nembang napa Mas Gareng? Lho napa-napa saged kula Pak. Umpamane dari gamelan apa musik? Gamelan nggih saged, musik nggih saged. Lek gamelan napa umpamane? Gamelan niku ya langgam-langgam ngoten saged kula Pak. Oh, njajal titik mawon umpamane napa lek langgam? Lah Bapak ngersake napa Pak? Lho, kula mboten duwe pangangen. Panjenengan umpamane badhe nembang napa umpamane? Umpamane langgam nggih. Nggih. Pak Eko ngenteni. Ora ngenteni piye kok. Rumangsaku kok. Langgam napa niku tintingan pelek Mas Lendro Mas? Pelek. Soale kanca kuliah kula kan Bik Bagong nih Pak. Oh. Sak kamar nggih. Nggih sak kos-kosan Pak. Mriko SNN kula SKAR Pak. Iya iya. Sarjana karaoke. Laraning loro. Oh, mek jajal. Jajal ki mek titik. Tiwas ambek aku tak landung-landunge, Pak Eko. Ayo tak gandenge karo niki. Sapa jenenge? Mia Aprilia. Iya. Wee topel wong lekan kala ngomongan. Iki tonjana wong tak yubade pindahan. Jenenge Mia Aprilia Mas Gareng. Mbak Mio Mia. Mbak Mia Aprilia. Mia wedok Aprilia lahirnya bulan April. Nggih, leres. Kene Mbak, kene. Niki Mas Gareng yo. Mas Gareng. Lagi kenal wengi iki ya Ndek ya. Nggih. Muga awet seduluran. Amin. Daleme ngendi Mbak Mia? Kula Tulungagung. Tulungagunge ngendi? Pagerwaja. Pagerwaja. Pucuk gunung. Oh, adoh kok alpamat ya. Lumayan. Ijik sekolah apa wis ndek bojo? Kula sampun gadah garwa. Oh, wis ndek bojo. Ijik. Hah? Isih apa nih? Maksudnya isih langgeng. Ya isih toh. Alhamdulillah. Ngomong apa-apa lagi digenake ya Pak Eko. Nggih. Nah nggih, wis putra piro, Nduk? Satu. Oh, lagi siji. Nggih. Anak wis telu, kenalan lho iki. Nggih. Kula nggih ajeng nambah. Heh? Kula nggih ajeng nambah. Amin. Anak lho. Heh?
Lho lah yo tak amini, muga-muga nambah putra meneh. Nggih. Putrane jenengan telu iki. Tiga, Pak. Sing barepe niki wonten kementerian lingkungan hidup. Weh, niki menangani pelebaran sungai Bengawan Solo, Pak. Edan. Bagian gogoh wedi, Pak. Soale walet-walet pun do nengah niki digogohi, Pak. Sing ngongko kali wonten Undip Semarang. Wah, nggih, pengestune wong bapake corengan ning anake iso mlebu teng Undip Semarang pun kebanggaan, Pak. Hebat, nggih. Mlebu kirim material, Pak, bangun gedung mburi ya. Terus sing ngongko tiga? Tesih SD, Pak. Weh, ning pun seneng kerawitan niki. Alhamdulillah teruske bapake. Niki pun kula tembaske gamelan. Weh, kenong. Weh, kenong siji nggih dodol es dungdung iki, Pak. Ayo arep mas aku. Iki arepe nambah ya nyuwun pangestu ya. Iya. Ya sing penting diprogram karo bojone ya ta. Waktune ya ora mung mligi kanggo nyambut gawe ning ya kanggo bojone. Engko lak ndang duwe anak. Ngaten. Heeh, apa kesulitan? Boten. Nggih. Lah ora ta? Boten, lek kesulitan. Nek wis kenal ngaten lak sedulur ya, Pak. Nggih. Lah mbok menawa nek sedulur ki kesulitan kan kita sebagai saudara bisa membantu. Oh iya iya iya. Sedulur niku lak tugasnya saling bantu membantu. Heeh. Membantu napa niku? Yo membantu supaya nek kowe ndang iso duwe anak. Prosese piye? Nah. Ngono, umpamane piye Mas jamune apa? Lah ngoten niku. Carane lanang utawa wedok ki Mas Garingi ngerti. Gede. Pengen sing barep anak lanang apa anak wedok? Lanang. Oh lanang, sing sing rencana sing nomor loro ki pengen anak lanang apa wedok? Wedok. Wedok. Tak omongi nek pengen anak wedok, bojomu munggahe saka kiwa. Kiwa. Enggak madhepe rono. Kiwa. Munggah. Munggah. Lah engko nek wis rampung aja langsung mudun. Kuwi dinggeng sik 5 menit. Terus balike neng kiwa meneh. Iya. Engko lahire wedok. Ngaten. Ora nganti 5 menit wis ngorok-ngorok. Kok ya karo tinggal karo nyambi-nyambi ngerokok kan iso to, Pak. Coba panjenengan rungrum, seakan-akan Mia itu istri panjenengan. Oh iya. Oh, setengah gandrungan kados ketoprakan ngoten niku. Wong ayu katresnane pun Kakang. Manut karo Kakang ya Cahayu. Nggih, Kang. Duh wong ayu. Sik Pak, aku kok kudu guyu nyawang raimu. Jan iki maca apa? Nek kowe iki apik nyawang raiku guyu iki apik. Wong aku nyawang raiku dhewe malah kudu mutah kok. Ana ta. Ayo serius. Serius iki. Pop. Papucaning ati. Mia garwaning pun Kakang. Iki kok kaya kenal larase gamelan iki aku. Oh iya. Gamelan Sekar Gadung Pak niki. Iya. Tenan anger larase teng pleyot ya iya iya. Gamelan niku pancen lek dingge ngedur Mas. Nggih. Iya arepa dikaya ngopo sekuat-kuate apik laras kuwi mesti enek pleyot-pleyote. Sok munjuk sok. Nah nggih. Ayo Mas Minto ya ndak leren-leren dadi ora nutup kemungkinan ngeten iki perlu dilarasne. Lah iya lho Pak, dalang laris lho. Lho ya gumun lho Pak. Duit ora nyekel lho Pak Pak Minto iki. Mosok to? Rokok njaluk sing putri lho Pak. Niku jenenge wong sing ngerti keluarga iki ngoten. Wong wedok niku daringan. Lugu Mbah Minto niki Pak. Hmm. Omah niku apa duwe ora duwe Pak, sertifikat atas namanya Srini lho Pak niki Pak. Gamelan wayang atas nama Tatit lho Pak niki Pak. Mbah Minto ki ora duwe apa-apa Pak. Mula rasa dadi lurah. Ayo. Kaya ngene dhuwur menton delok nduk. Wong nandang asmara manut pun Kakang. Jenengan kuat ta? Iya, rumah iya kuat-kuat sithik ya, lanang. Wong lanang niku ajeng dikaya ngopo, Mas? Nggih. Kudune panggah kuat. Wong lanang timbang seorang perempuan. Sebabe, Pak. Loh, wong lanang niku kan yo duwe wewenang jadi sebagai presiden rumah tangga. Yalah. Oh, dadi nek sampean dingunukne wong wedok, nganti pirang jamo kudu kuat. Kuat wong wedok, Pak, nek karo wong lanang. Kok iso kuat wong wedok? Wong wedok iki nggendong gunung nyunggi gunung kuat. Hmm. Wong lanang iki nggawa kambil lorone diwangi manuk lho, Pak. Ayo kuat wong lanang no. Kok iso? Alek wong wedok iki nggawa gunung loro ndak sambat. Lah wong lanang dibruki gunung e ora sambat kok. Berarti kaya kuat ya.
Orang sambat wong Gunung Empok kok. Kaya rumangsa aku kok. Oh, aduh. Eh, aja nyawang kono. Apa? Bisa ki? Apa toh? Apa? Oh, cedak sepi. Cedak sepi keraktif kok Dik rada-rada Dik. Suarane balik. Apa mung awakku dhewe mlaku-mlaku ya. Ini. Duh, kowe bojomu nang kene apa ora? Mboten. Tenang, Dik. Engko aku pecok bojomu lho. Aman pokoke. Tenang. Aman. Aman, Mas. Aman. Gong, gong. Anu Nardanar, iki bojone sing dina. Mboten enten. Ora enek. Mboten enten. Pileng. Lah lara apa Dik renek? Hah? Kok lara apa Dik piye to? Jare kowe ndek bojo tak tekoni bojo menek ora enek lah lara apa kok ora enek. Maksudnya teng griya ngoten lho. Duh. Duh dewa. Jawata kong. Enek ora enek ki wong loro dilakoni kene-kene. Atas. Ngene padha karo rabi aku ngene. Kang Mas, pupumu atas. Eh? Atas. Ya wong balung tok kok Dik ya. Ning lak kok rasa tresnaku marang sliramu tenan kok Dik, ora iso digambarke karo apa wae. Coba sawangen pucuke wit cemara kae. Sawangen pucuke wit cemara. Endi? Ana manuk loro loloh lolohan andum katresnan. Nggih. Apik ya Dik kaya aku karo sliramu. Kok emane mburine manuk kae kok ana bajing ya Dik ya. Lha nggih to. Bajing ndas boyo. Kuwi padha karo ngelakne aku bajing ngono kuwi. Lebih apa Pak Ikot? Lah mburine manuk enek bajing ke mburiku, mburine sampean ki aku kok. Manuk sing teng cemara nika, Pak. Wo. Sing teng cemara nika. Ngoten niku kula pun angen-angen wis sensitif, Mas. Dadi wis wah, iki aku dibajingke iki aku. Lho, mboten. Oh, nggih. Manuk sing teng nggen pucuk cemara nika lho, Pak. Wah, ngerti ora lungguh kene aku ki. Pindah nggon, Dok. Oh, nggih. Pundi? Eh, neng prapatan ngono, ya kene wae. Oh, nggih. Welasana mring wa mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpamakno iku nakut tanpa prau sasat sara ing jolotri nyidam sari as moro ya tembange ya umpama berduet ngoten apa Mas? Napa-napa iso Pak kula pun to percaya mawon kalih kula. Ha nggih, ngejak napa kalih sing mboten iso miyamiane napa umpamine. Kula ki sing ora iso ki mung berbuat baik Pak kula. Iya. Napa Kang Mas lagune sing aku manut sliramu Cahyu. Heeh. Dandut napa sing lho gamelan. Gamelan utawa sing iya. Gamelan. Lho apa? Karya Mbah Mantep Sudarsono apal ra? Napa? Loro asmara. Ora apal. Jambu alas e. Oh ya ini cak jambu alas. Yo ben bawae direwangi megap-megap kok glethek petele jambu alas. Sing penak. Heeh, diregeke ya Mas. Nggih. Lah, dados nggih ben kita regeng ya suasanane. Yo. Wah, panjenengan swara yo hebat ya toh. Vokal yo mumpuni. Ayam. Neng eneng cacate Mas. Lah, kula dereng roh wajah panjenengan sing asli. Wah. Insyaallah iso kapan-kapan iso ketemu terus roh wajahe gareng asli iki sing kaya ngopo. Jenengan dereng pirsa sing asli ya Pak. Heeh. Saestu Pak. Luwih remuk Pak timbang iki Pak. Ayo mboten nong panjenengan ngoten niku yo. Wis. Ngemban seni kok.
Apa eneng liane koncone orang enek sing koyong ngono penjenengan ngono dewe gila rawong aneh. Tenan umpama bagus orang gareng kalau pak neng kadung remuk ajur raine ya wes. Terus ke ya mas? Ije. Ayo. Aku harus menjajal karo Iwang karo Puri. Yo. Berdua pak? Dua-dua. Sareh-sareh waton pikoleh. Apa ini? Cintaku sekonyong-konyong kodeng karo kowe ya ayo sing bako asmane Puri Ratna. Mbak Puri Ratna. Sing niki Iwang. Wedok kok jenenge lanang, Pak? Iwangi Ardia Diwang Probowati julukane Iwang. Iwan. Iwang. Iwang. Kurungu kula Iwan kaya. Yeah. Iki Mbak Iwang, nggih. Iki Mbak Puri. Niki bobot. Loh, pirang sasi, Nduk? Mau 6 bulan ini OTW. 5 berarti. Niku ora bobot. Lah pripun? Kuwi hamil jenenge. Lho, napa beda to, Mas? Oh, enten perangane, Pak. Bobot kali hamil niku proses ngantek lahir niku enten jenenge manut karo sasine. Wong sasi ganjil, Pak. 3, 5, 7, 9. Telu niku arane nyidam. Iya. Saka tembung nyirik daharan amis. Iso mlentung niku lak mergo dolanan barang amis, Pak. Oh iya. Iya. Nah, limang sasi niku arane hamil. Kok tembung hawane pengen ngemil. Tukoke nongko njaluk salak, bareng tukoke salak njaluk duku. Wis tukoke duku malah ngemah-mah dingklik. Iku hamil. Munggah neng pitung sasi jenenge bobot. Saka tembung bokonge mbok wetenge abot nek mlaku ngene nduk kaya narodong nek kelek narate kene. Nek wis pitung sasi ngene. Bobot api-api. Lah sing diarani meteng niku nek wis sangang sasi, sangang sasi. Diarani meteng kuwi bayi wancine lahir. Mula diarani meteng saka tembung nek arep metu mak teng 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 teng. Oh kuwi lho. Kok nek wis mak teng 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 berarti wis arep metu kuwi ya. Oh nggih. Wis di USG urung lanang pawedok. Sampun. Lanang pawedok. Insyaallah jaler. Yo dadi bocah sing soleh. Amin. Lahir bayine selamat bayine, selamat mboke, sehat bayine, sehat mboke. Sing USG ndek kapan? Heh? Sing USG ndek kapan? 1 minggu yang lalu. USG itu bisa berubah-ubah, rene. Oh, bisa berubah. Manut Bapak. Heeh. Piye, piye, piye? Lanang ta mau? Heeh. Assalamualaikum. Iwang, jabang bayine Iwang. Amit. Amin. Madhep rono wae. Madhep rono. Amit, anget. Ora. Oh iya nduk lanang sing anget kene kok lanang. Ku ngoten ya, Mas. Nggih nggih sik. Salam. Iwang jabang bayine Iwang. Wis suruh kok wedok nduk pindah rene. Pindah rene nduk wedok. Sik. Salam. Kok mudun ya nduk. Anu angel nduk soalnya wis bayine wis mengkurep ngene dideteksi wis angel. Iya. Dadi wis 7 sasi ya. Nggih. 7 bulan. Lah iya ngemancik ning 7 sasi. 7 sasi Dek Iwang gone garbeni kurang 2 sasi Dek Iwang nglairke bayi. Tak sesuwun rina wangi marang Gusti muga besok lahir bayi tanpa ciri Allahumma. Amin. Lahir yen wis sesasi ndang dimunisasi. Amin. Neng puskesmas lan posyandu sing teliti. Iya, eling bubidan wis wanti-wanti. Yen wis 3 sasi enggal digaweke adi. Masa 3 sasi? Adi niku tegese dolanan ben iso disambi mboke nyambut gawe. Oh, ngoten. Ngeten, Pak. 3 sasi. Anu 7 sasi. Kowe pirang sasi? Kula 3 menit
atas berarti. Gladrah iki. Meteng kok 3 menit rasane anu. Senep kelemun-kelemun ngono. Nggih lekas ngoten. Kuwi ora meteng piye asam lambungmu munggah nek. Oh, tak kok tak kira lek meteng. Lah, mboten jenengan USG pisan niki. Heh, mboten di USG pisan. Meteng 3 menit kok kon USG. Wadune njaluk dimek-mek iki. Mboten. Nggih, 3 menit kok. Jaluk di USG, urung ketok kuwi cek. Yo ki mau asam lambung paling kuwi. Nggih, berarti asam lambung. Nah, diombeni biomoringa. Apa kuwi? Obat tetes, Pak. Biomoringa. Tegese? Kok ndak puenakno to jajak modele? Puenak lho Pak niku jamu tetes herbal biomoringa. Pak kok ora tau mirengke radio. Oh, ndak tau aku. Nggih, dawuh napa kangge Dik Iwang kali Dik Puri. Niki mau enten Pak Mundut napa? Ya. Pak Marji Guru ngersake apa kuwi mau nemen. Ya, nemen. Mbok diperiksake. Ngopo? Nemen wis diperiksake. Lagu kok. Oh, tembang. Tembang kok. Dicoba nggih mboten napa-napa lho Iwang kali Puri niku. Ditinting. Oh, jajal. Ya, Pak. Tembangin nemen. Ngomong jalukmu piye katurutane kausahane ku remasalah yen kon berjuang dewe sing penting nggih, suarane hebat ya Mas. Hebat, meteng. Sik, saiki sing dinggih obyeke Mas Gareng. Obyek padakne korban po. Ndak sing dinggih suarane tumpuan hatine Mas Gareng ayo pur. Ngomong. Madep Mas Gareng. Madep. Karo kene sik. Karo kene sik. Karo kene sik. Wis meteng to. Lho wis abu-abu kaya ngono. Ngomong. Mas priyayi loro ki lek sampean iso mendeteksi utawa memberi gambaran. Iki karo wong lanang kereng di Mas wong loro Mas. Nek niki karo wong lanang sabar, Pak. Oh iya. Lah nek niki jopati-pati nglarani atine sing jenenge Puri. Oh, tenan nek umpama ora dilarani niki tresnane padha kalih niki, padha tresnane. Tapi sekali dilarani purik Pak niki, Pak. Oh, ngoten to. Ya Radik. Mboten yang jenengan kok. Kula ki yo sabar kaya Iwang. Iki nganggo kamus lho aku ki ngomong ngene iki. Sampeyan anu nyawange kondi kok aku ki irung ki anggar modele rada jengat. Ngene iki ae. Mancung lho Pak, mancung. Heeh. Ngono kuwi. Heeh. Ha iya ta? Mboten. Ora. Tetep sabar. Sabar. Oh, berarti yo sing angel bojoku kae tok berarti. Iya diaturake nemen. Muka. Bang. Sukses. Nah ini kok Pak Marji Guru. Sarumbungan Bandung Tulungagung. Iya, matur semanun. Rezeki ini banyak, Duk. Gue tuku parem, gue tuku parem. Terus ya, yo, Mak. Anu, Mas. Monggo, Bapak. Iya, ini tembang-tembang ya, Pak Edw. Iki mau Mbah Lurah. Mbah Lurah sampun longgar menika. Kangge, niki mau ngersake anu Mas. Mas Gareng. Dabuh. Mbah Lurah ngersake podang kuning kagem panjenenganipun Pak Dewan Ponidi. Juga kagem masyarakat Pake Serjo. Ya, iki aku njajuk ririn karo Anip. Ya, jumeneng bareng. Iya. Diaturake sing kepenak. Ya sareh-sareh kewaton pikuleh, ya sabar narimo. Rukune agama Islam iku ana limo sing siji sahadat kawin dongo iso lah sing
Gareng sing niki Anifatul Azizah, Mas Gareng. Anifatul Azizah. Sing, sing tengen niki. Lek sing nika Ririn. Mbak Ririn. Hmm. Iso ya wengi kok sindane Pak Eko iki saya dhuwur, saya dhuwur. Heeh. Niki iki ben nyidame ondo iki mboke. Iya. Tembangke pundutane Mbah Lurah Pakis. Mbah Lurah, Mbah Minto. Lho, lenggah wonten mriku Mbah Lurah. Alhamdulillah. Mbah Minto. Ya, diaturake. Panjenengan boten pengen tetepungan utawa rembakan kalian Anip? Lho, nek tembang monggo mawon, Pak. Nggih. Lah Anip niki taksih kuliah. Cek kuliah, Nduk. Nggih. Isi. Mboten. Kula teng Tulungagung. Oh, teng Tulungagung. Nggih. Kuliah nang apa kuwi? Teng Universitas Tulungagung. Semester semester gangsal. Semester 5. Jurusan? Jurusan hukum. Oh, lah iki. Salah muno salah muni kena pasal iki. Mboten kok aman. Hukum. Nek sing kae ya jek kuliah kowe, Dik. Sampun lulus. Wis lulus. Alhamdulillah nggih. Oh, ya wis. Wis semester pira lulus iki? Ngantek lulus rampung apa pedhot dalan? Nggih, alhamdulillah rampung. Nggih, Mas yo semestere kathah. Nggih, saiki ki akeh kok, Pak. Saiki semester 3 terus pindah ning kebidanan ngoten niku. Iya. Yo, diaturake. Iya. Iki pundutane Mbah Lurah. Mbah Lurah. Udang kuning. Nggih. Sare-sareh waton pikuleh. Mangga. Ngagem bawa napa langsung? Dibawani nggih kenging. Oh, ya langsung nggih mboten napa, dibawani mawon Desal. Ya. Natyan wujud temong peksi. Diartene piye, Mas? Iya. Meskipun bentuknya hanyalah burung. Iya. Tapi membuat ikatan cinta kaya cah teka. Alus manis mara ati. Halus manis menyenangkan hati. Iya. Gerta awur, Pak. Kayak deklamasi ya, Pak ya. Ayo persis. Golei si podang jenang. Kagem penjaripun Bapak Ponidi, matur sembah nuwun. Pak DPR. Angge Pak Dewan. Hipopung Mas Gareng. Dalam. Ayo.
Mbok pilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Mas. Sami-sami nggih Pak Eko. Anggih. Sipat kula namung derek ngregeng lan gayengaken kemawon. Anggih. Sedaya lepat kekirangan nyuwun pangapunten saestu Pak Eko. Mugi-mugi pagelaran ing dalu menika kejawi namung damel hiburan. Nggih. Ugi damel panutan turta ingkang langkung baken menika anggenipun wungon. Wungon tirakatan. Tirakatan. Mugi-mugi sak pungguripun kalih sing sami kula mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Insyaallah kapan-kapan panggih Pak Gareng. Sembah nuwun. Terima kasih matur sembah nuwun ae, Nduk. Terus kelaku.